ngerti petingane jalan Sarwati. Napa? Leser. Tulis jenengan pun mari kok Mas. Alhamdulillah. Oh, mari apa? Ayo. Ipun Mbak Nisen Niren Kaki, alon-alon. Nisan. Mbak Niken Salibri. Oke, saya Niken Salibri ini disingkat Nisan. Ayo dong, ini saya. Momo ji. Monggo Mbak Niken. Kita mriki kula Mbak Niken monggo nyanyi. Mbak Niken Salibri. Karena ini disponsori oleh Gareng Penyet. Gareng Penyet. Awake salirane cilik ya Gareng Penyet. Sasismu kena. Bocah kok ngate kok dirangan. Sing kene lambang ngono. Apa? Oh, gring lah. Gring. Oh, ora. Kok ora manuk kok iki. Wis iki aku ki lara banget to Wong gring-gringe iki salah lha kok sikil mbok jiret benang barangmu. Oh, canong gaul kok ya. Iya. Dijiret benang. Sesuk kan burane sepeda motor lho. Ben sing ruji. Aja sembrono. Dangane ana. Aja barang. Pak dalang namine sinten? Papa. Coba bisa coba iki bisa coba sih. Jenengan sih, yo. Pak dalang namine sinten? Nami kula Bapak Sarmadi Sabda Utomo. Pak dalang asli pundi? Asli kula saking Trenggalek sampun pindah dhateng Surakarta. Lagi iki lagi lembah kok kerapel. Gaji pegawai negeri ora kwelan Rembang ya ora kwelan, Bro. Baik, Bro. Ning apik lho, pasoke ya. Aduh, tibone kodok. Tibone pas. Balik. Pati Gareng saking Semarang. Piantune ganteng ahli sembahyang. Amin ya Allah. Nanging siji Pak Gareng Semarang. Kabeh wong wedok kok mesti disayang. Kan sayang kepada perempuan itu kan baik. Melindungi Dan merawat serta Menyayangi. ora rasane. Aku aja golek muncul bojoku nonton seneng iki. Ora aku ngandakne karo Bu Gareng. Nek Mas Gareng ku senengane menyayangi secara lahir batin. Lho, lha golek musuh aku menyanyi lahir batin iki tegese tresno karo wedok liya. Lah iya apa ora? Oh. Nek ora ki ya wis ora sambungmu. Keng. Dalam. Yo sabar ya, Nduk. Wong kan wong iki dalam darurat. Wong iki ya to. Jarno wae kok mati dhewe. Mati disumet. Kuasamu teklok kok iki. Kalau kok dalangnya dalang baru, kita harus menghormati lagi. Rasa dijak omong ya, Bang. Ya. Ngurmati ora dijak omong piye. Mesake no. Ya mesake Mas Bayu. Kali ini untuk mempercepat kesembuhan Mas Bayu tidak bisa duduk di singgasana. Iya. Jangan sampai duduknya di singgah sini. Iya. Nembangmu opo? Mas niki wonten request mbok menawi kula pareng membacakan. Iya, Apa? Ini tak macane. Oh, tak sahur. Tak macane. Si bener iki tak wacane. Ya Allah. Request. Wis kok ndak kobok aku. Request Mbak Niken Tresno Waranggono utawi Cabe Gunung dari keluarga Kita
Dalang Murdi Tulungagung. Oh, saking keluarga Pak Dalang Murdi Tulungagung. Menika tangga kula. Murdi, Mbah Murdi ya ta. Nggih, Mbak Dalang senior. Nggih, dan Bu Mimin dari Paguyuban Brawijaya Palangkaraya Kalimantan Tengah. Tepuk tangan untuk Mbak Niken Sarindri. Nah, Mbak Niken telah milih antara Tresno Waranggoyo. Alah, nggak usah ngomong mas. Hah? Nggak usah ngomong, nggak usah ngomong. Ora isane iki. Tresno, Warang, Ngono. Ora kok sik iki dalan mau bakul akeh to. Tresno Bakulake. Suarane koyo bakul akeh sing pasar malam. Iya. Wis waran kok apa kuwi? Sanglet. Warang gono dibawani. Iya. Nggih, nika wonten tindipun. Nggih, matur nuwun. Nggih, kula manut. Niki sing halus napa sing kasar? Ah, niki sing alus rumiyin. Sing halus rumiyin. Nggih, kami pun paringi caping gunung rumiyin. Oh, nggih. Parang nggih Mas Bayu. Parang. Parang, nggih. Niki mantap ta nggih. Niki penontonnya mantap nggih. Bayu nggih. Nggih. Aku lagi iki lho, lakon dalan kok dadi pasien. Monggo Mbak Niken, caping gunung dipun bawani upami nun sewu kula tak takon kalih para pamirsa dipun jenggelengaken ingkang jengleng Mas Gareng setuju menapa setuju? Bener. Oh, Sing jenengan kersane Mas Bayu mawon. Mas Bayu kersane istirahat rumiyin. Mas Nggih. aku takon ning sarake kanca. Ten lho, kula kapan mulai ajeng matur kalih panjenengan. Ora kapan meneh kowe arep nyiksa aku. Mboten. Ya ora apa-apa, namanya pekerjaan apapun harus dikerjakan. Nah, ngono jenenge profesional. Nah, profesional. Monggo Mbak Niken Sarindri. Saben bengi Monggo, Mas Gareng. Yuk. Ayo. Pripun, Mbak Niken? Jenggelenganipun Mas Gareng. Mboten anu ndak terasa. Wah, Ndak terasa. Karena kulit Walid sudah layu. ini lho Mbak Niken. Gak terasa karena sudah tua. Ini baru sekali, baru minum 2 kali, nanti terasa. Pemanasan. Iya. Yen memajang Sang siapa Mas? Kerja sesuai lah ya. Nanti abang. Kita Mas. Nah, benar kira ngerti aku pucet nih kan gitu. Aku berapa abang? Aku panas kabelnya enggak terasa iki. Orang, kowe dalan kok ameng-ameng nyawa. Kowe dalan kok wedi apa? Ya Mas. Lah nggak wajah abang kabeh. Lah iya. Wes, Wis mangar-mangar ya panas. Oh. panas sensor dulu Mbak Nika. Wes ben ora apa-apa. Monggo nggonku sing ngesorke arang-arang lho panas ya. Begitu sikil nek biar mlaku-mlaku ya. Berapa mulai dari sini mecet. Apa pun dia bisa arang-arang le panas. Iya, Mbak. Ndang mari ke Mas. Kuning. Ulang ya Mas. Oke. Wajah. Tapi ya maksud. Wong kok ada mudun kok dibaleni. Ora mesti gerok kok iso nular to iki. Kuning. Kumpul sing dhuwur.
tak protes. Sing salah iki dudu ambune. Itu dalam Irungmu wong ngerti mabuk kok sedot. Ini namanya pernapasan itu masih ada keluar ada menghirupnya. Nanti kalau tidak bernapas ya mati no. Lah lebih baik bernapas bau daripada tak bernapas mati. Iya toh. Iya. Mas. Ya omong kita ya bukan di sini. Masih cek damari to Mas. Mas. Aku sentean bahan lho, Mas. Ora ngerti wong pucet ta, Mas. Aku wis kudu nguyu. Ora aku ngapal piye? Aku yo lari cek. Kowe ngerti potengane dalan Sarwati. Kenapa? Geser. Tenan lucu. Beres dulu jenengan pun mari kok, Mas. Oh, Alhamdulillah. mari apa? Ayo ngeprak lho. Suarane ora trik. Ya. Enggak mandi kan. Mas gareng sing dhuwur, kurang dhuwur, Mas. Ora apa? Ayo Pak De, kita kerja semangat pagi. Ayo Nah. tengok kene anjir kene ayo. Nah. Tekan kene anjir rene lho. Gue ora ngerti kok yang mencoloti dengkulku wis tekan kene lho. Ora apa-apa, ora masalah. Ora masalah. Ngono teko sigrah ora apa-apa. Ya Mas, ya Mas Bayu. Ya ta, iya, Mas Bayu masuk ngono. Begini sono lakon dalam dibacok dagelan lho. Ora masalah. Masalah. Masalah ya. Yo awake dibidu ora masalah. Kowe bidu arep nikah. Enggak wong ayu kan ngomong landep kok. Landep. Kula kasih kata. Anu ayo Pak yo. Anti barang. Iya Pak yo. Itu lucu. Jalan kaya diesel suwe panas. Sama gak rumah tersinggung ini. Kenapa Mas? Kok di Wis sama ben. enggak kok di enak ini. Wis ben. Wah, oh jelele diem kok. Kamu kok. Sama iki ngono ku gak apa-apa. Mboten Di apa. enak. Mboten apa-apa. Kita itu yang waras itu harus mengalah, Mas. Aku melu nek tak enak. Mapano ini? Oh. Orang maksud iki lak melu wijeti wae. Anu, sir kali Mas Pian. Ya ora apa-apa ya wis. Wong niki pun kula anggap mbah kula piyambak ini Nun? ya. Oh, bro, ngakoni Wong aku kula anggap baik. mbah piyambak. Baik itu apa-apa dimaklumi. Oh, ya wis nek dianggap bae wis ndang di anu, Bang. Ayo. Syukure. Pacinta. Tung. Gila. Baleni. Orang kedange mandek malah apik lambemu. Tung. Rampok. Ngono ya. Ya. Bawa diampok. Anu, pomo dikepake iso gak? Bisa. Bisa. Oh, seta. Mbak, ini kan jenengan latihan silat. Nah, saiki coba pas turun rampok kuwi Mas Gareng disilat sik. Oh. Kompak kowe kok iso tekan silat iki. Dite cengle. Nah. Oh. Ora usah disino. Dalam kok nggawa kunci barang. Yo, Mbak Niken. Ayo kowe. Aja iki jeneng rusak tatanan. Lah dene mau kowe iki jaluk. Aku iki mah guyan. Guyon kok jaluk bayaran. Ayo, Yo. siapa? Pacinta. Oh, jangan lupa tanggalnya disiapkan.
blas. Sing tuwa ngotot iku ngono mesam wis koyo lan awake. Respon dong. Gimana responnya Kalau saya seharusnya? menari gitu, kamu juga menari. Oke. Ojo mau ngene kok sepadu keterangin dong. Iya, Apa? Iya, Kok Ora Mbak Niken. Iya. Telek. Jalan pakanan itu. Iya. Panas. Mas Bayu, Mas, parian betul. Oh, parian. Iya, Mas. Lagi mesti anu Nyuwun, nggih. Para belum mempersingkat waktu. Nah, lha pripun? Iya. Satu mawon, pariane loro bae, perwakilan. Ayo. Pinten? Yo Nggih, kabeh. saka Ora roto iki piye. Nanti ku mawon, Mbak, dari sini mawon, monggo, Mbak. Nah, Mbak, kowe ngundang aku Mbak kok ngundang Mbak. Mbak. Hah? Sudah lumayan. Oh Mbak toh. Mbak. Mbah Dar. Ayo, Mbak. Ayo. monggo badan. Iya, Nek. Nggih nganggo suara tuwa, Mbak. Usok reng. Apa? Usok reng. Oh, usah. Kakek perewangane kok. Lah krungu mau ora usuk. Usuk reng. Terus usus reng. Usok reng. Oh, usuk reng. Didol 50-an. Nah, terus Mas Gareng. Kayak setan. Mau ngetok kon meneng wae lebone antimu ben turu. kok setan. Ibane parian wong setan. Orang kenyataan kenyataan liane do maca ari semen maca putih-putih nyapa iki. Bayar putih ora dibayar kok buta Lah kan ini sama maca biasa wae maca ganteng ngono ngedol suara apa ngedolan. Lah ora sampean konek-konek. Apa gunanya ganteng kalau tidak menghasilkan? Orang ngono Mas Gareng. Apa? Apa gunanya ganteng kalau menyakiti hati? Makanya aku ki lagi golek sing elek. Soalnya mantanku rata-rata gantengnya mesti kalah. Golek sing elek terus gampang dihapusi. Wah. Tuh, sing kerjaku elek gampang dihapusi. Mas Gareng paling anjenen. Ora, Oke, Mbak Niken lanjut. Nggih. Nah, Panas udan panas aling-aling tapi pripun? lagi kedani lho. Ora tak kedek kuwi tak leren. Ora apa-apa. Leren monggo. Lah sing ngendangan sik dulur karo aku to. Oh, iya. Iki manite karo aku. Nah, betul. Oh, alah. Sing endang, sing ngerbak niku sing sedulur kalih Mbak Niken Salindri. Lho ki Lah budal sini nggih tasik teh. Sedulur. orang wayang kulo tuh yo KKN bareng ya. Ono sedulur-sedulur apa-apa wong jenenge rezeki ra keliya. Oke. Sing guna iki sing kenal ki ya sedulur. Ora. Kayak siapa ya? Masa mantanku ya? Ya. Sik tau Mbak Niken, aku tak takon. Apa, Mas? Mantan si daerah saka ngendi yo? Ora utuh sing kenal, Mas burine sing kenal. Ayo ora sing ngono, titeno tekan omah diparut bojomu. Lanjut Mbak Niken. Ora sah di suarane Mbak Niken. Mas Gareng, bareng
dadi aku iki sing nyimpen ngantuk. Bisik aku, awak pedul. Jadi kalau sing mimpin dan kaya kembar. Oh iya. Upin-ipin. Wah, Upin-ipin versi jumbo. Aku kira kulino apa sila tumpang Mas Gareng. Dadi kaya mesin ketik. Angger aku ini ini dedet maju dhewe nyeblok dhewe. Kira apa tak terima-terimake. ora masalah. Kok tengi gede. Panter biru plat N1309 CK mohon dipindah menghalangi yang mau keluar lah. Fungsiku jane mung iki Mas. Yang ngomong kuwi bangsa ngene iki. Oh, tibae dewan pengumum. Ya ora apa-apa wong nulungi ya. Nggih, nggih. Monggo, monggo, Mbak Niken, jelaske. Minum mane banyu Salanggamipun ingkang sepisan pun garap langgam biasa ingkang kalih dipun tayapaken. Pak paseh-paseh nek ben kaya Mas Bayu mosok kleru tayapaken. Dipun kahiyopaken ingkang kepareng beksa njalipun Raka Mas Haji Sumar Bagyo Subaring saking Semarang Jawa Tengah. Yuk. Komplit.
Bapak Ibu tepuk tangan untuk Mbak Niken Salindri. Wah, luar biasa. Dasare piyayine ayu, lenjer kuning. Nah, suarane becik. Sing diarani ngabehi ya iki Nggih. klasik oke, modern oke. Wah, Harapan anyar pangan. Tur lagunipun wonten channel-channel YouTube menika sampun kathah sanget ingkang dipun tembangaken dening Mbak Niken Salindri. Nggih, Luar Mas. biasa. Nggih, tenagane disimpen sih, Mbak, mengke melih. Nggih, aturan tenggaru yen. Terus, Nggih. Simba, Simba.